ketiga seorang supaya wong Bumbulang khususnya umumnya iki kabeh wong Islam, ora mung karena ini ada keterkaitannya nggih, bukan teng mriki mawon, nanti ada terkaitannya di Pamanggala, Camanggala, Rana Menggala, Ranggasena. Terus enten keterkaitannya kali Mbah Cadipa Suwargi, enten keterkaitannya malih kali Mbah Nur Iskandar. Terus enten malih Mbah Surandika, terus Mbah Joyo Kusumo. Niki selalu sebenarnya keterkaitannya yang berada di Tatar distrik Majenang. Lah hanya saja kebetulan niki sing teng Bumbulang. Bareng-bareng kita istilah pun hadiri, mudah-mudahan kanti kita hadir teng mriki majelis, semuanya itu secara perlahan-lahan menjadi terbuka dan membuka kesadaran seluruhnya sehingga semakin kita cinta kepada luhur sing bukak daerah dewek. Akhirnya kanti mekatan keberkahan bisa tumuli kembali maning kayak zaman mien. Bumbulang sing jaya, khususnya Majenang, Karangpocong, Cimanggu juga aman sentosa, orang anak sing bakal ngaruh biru kabeh oleh pangapura dan mahfirah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan anak istilah walau anna ahlul qura amana fattaqu, angger ana suci penduduk di baik termasuk Bumbulang bisa iman mengikuti jejak-jejak leluhur, bisa iman mengikuti tauladan sekang Rasulullah dan bertakwa karena Allah Subhanahu wa taala, la fatahna barokatan minas sama, yakin bakal dibuka berkah sekang langit dan berkah sekang bumi. Lah prambilanipun kanthi mekaten dengan kita bertawasul kepada beliau karena amal solehnya, mudah-mudahan semua yang hadir di sini majelis termasuk orang yang tercerahkan mendapatkan ridho hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak lupa kita juga ungkapan rasa syukur dan terima kasihnya kepada beliau. Sing pertama kepada panjenengan Syekh Madum Wali sing telah berjalan menyusuri sungai Ciraja sehingga Ciracas menjadi nama Ciraja. Akhirnya mampir nang daerah Penanggapan, nggih. Terus diunggah namaning maring Desa Pangancingan ketemu panjenenganipun Braja Kusuma dibarengi karo Mbah Dalem Santri, terus ketemu karo Jaga Rasmi. Lah akhiripun Islam bisa berkembang, diteruskan Mbah Maribaya, diteruskan Mbah Bangun Tapas, diteruskan Mbah Dalem Singarano, diteruskan Mbah Cantaka, diteruskan Mbah Jagabaya, diteruskan maning Mbah Pandan Sari dan lain sebagainya. Seluruh leluhur ini mudah-mudahan ngistreni peristiwa 10 Muharram ini menjadi peristiwa yang penuh barokah, penuh maunah karena ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ternyata daerah daerah tua nggih. Perjalanan 1456 nggih. Masehi niku diperkirakan tahun ketika panjenenganipun Syekh Madum Wali teka maring Kadipaten Penyarang mampir teng mriki ngila istilahipun nyebarakna Islam sehingga agama Buddha, agama Siwa Buddha niku pada semingkir. Dan akhirnya pun Kulo Sopanjan Sami hingga saat ini bisa menghirup tatanan agama Islam dan mudah-mudahan kanti ngolah ceritanipun Allah Subhanahu wa taala Islam teng daerah Kulo Sopanjan Sami teng mriki bisa lestari, Allahumma amin ya rabbal alamin. Islam teng mriki bisa berkembang pada sebagaimana mulanya ketika masih berada di bawah Kademangan Karangpoh nggih. Kademangan Karangpoh kuwi nang Lewi Saeng perbatasan karo Kademangan Cindaga, berada di bawah kekuasaan Kadipaten Penyarang. Lah prambilanipun kadi mekaten ilange mau kuwi bukan berarti menghilangkan sejarah, tapi mudah-mudahan tetap nggih nilai-nilai kultur kepahlawanane, perjuangane tetap masih eksis. Istilahipun dadi jiwa teng Kulo Sopanjan Sami sehingga kita sebagai anak turunnya tetap mempertahankan apa yang telah mereka perjuangkan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah karena makaten disuwuni ihlasing penggalih supaya bareng-bareng donga maring Gusti Allah nggih. Lah dongane cara mien sing pertama niku nganggo tahlil. Tahlil niku salah satu cirine niku selalu membawa sholawat syafi'iyah nggih. Sholawat syafi'iyah iku sing unine Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin samsi duha badri duja, terus
Nuruduja. Lah niku salawat Syafi'iyah untuk menunjukkan bahwa beliau itu salah satu pengikut dari madhab Imam Syafi'i. Terus tidak pula ketinggalan selalu membaca la ikraha fid din qad tabayyana rus minal ghai. Ini menjadi ciri khas daripada tarekat Syatariyah Muhammadiyah. Terus pada istilah pun sebelum dikir dia selalu berucap bahwa subhanallah subhanahu wa bihamdi adada khalqihi dan lain sebagainya sampai kepada ayat ya ayyuhalladzina amanu tatma'innu qulubuhum. Lah niki sampai pada pengucapan illahil antal maksud waridokal matlub. Nek jaman mien niku nganggo dikir pitu nggih Pak. Dikir pitu. Pertama dikir la ilaha illallah nggih. Kuwi diarani dikir tawaf sing alon la ilaha illallah. Lah niki dikir tawaf. Yang bisa dikir tawaf terus menggunakan dikir nafi isbat, dikir banter la ilaha illallah. Lah ini dikir nafi isbat. Terus ketiga kalinya menggunakan dikir isbat fakot. Isbat fakot cuma mengucapkan kata Allah ilallah. Setelah isbat fakot menggunakan dikir ismudat Allah. Setelah menggunakan dikir ismudat menggunakan dikir taraki Allahu. Setelah menggunakan dikir taraki terus menggunakan dikir tanazul Allahu Allah sampai akhirnya ditutup dengan dikir ismul gaib dan suhul Muhammadiyah. Ini ulangan peguron lemah wongkok sing diajarakan melalui silsilah penjenengan dalam Syekh Syarif Hidayatul tiga wateng mriki salah satunya niku saking silsilah penjenenganipun Pangeran Angka Wijaya. Nek dirunut silsilah niku mangke ketemu karo Syekh Abdillah bin Abdul Qahar, seorang qadi atau penasehat daripada Kesultanan Banten yang menjadi silsilah tarekat Satariyah Muhammadiyah. Di samping itu juga ada silsilah yang mengambil dari penjenengan dalam Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Run temurun sampai akhirnya bisa diterima nang kula sopanan sami, akhirnya jadi kebiasaan tahlil niki dan dibawa hingga saat sekarang. Dan mudah-mudahan kita yang hadir di ini majelis termasuk anak putune sing diridhoni nang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah pramilanipun kanthi mekaten sepindah malih disuni ikhlase penggalih nggih, yakin mantep ora maring aku ora maring sapa tapi maring Gusti Allah. Sebab nggih ilmu niku turune rong perkara nggih, cara pelajaran tarekat Satariyah Muhammadiyah niku rong perkara. Siji diarani ilmu sebab turune hikmah, yang kedua ilmu turun sebabnya Al-Qur'an dan Al-Hadis. Ilmu yang sebab turunnya karena hikmah biasanya menggunakan intelektual, menggunakan kecerdasan, dia selalu tadabur dengan alam, tadabur dengan segala kenyataan, tadabur dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kadang-kadang dia selalu merenung, berpikir dan lain sebagainya. Ini orang-orang tertentu dan orang-orang khusus. Jadi manistofa alaihi minal ibadih, orang-orang yang terpilih dari kawulane Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kalinya ilmu itu turun sebab kita ngikuti aturan sekang Al-Quran dan Al-Hadis. Lah ilmu yang sumber sekang hikmah gue diarani ibadah zatiyah atau ibadah yang bersumber langsung dari Robbani, langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Bahasa umumnya sering dikatakan sebagai ilmu laduni nggih. Lah nek sing sekang Al-Quran dan Al-Hadis gue sing diarani ibadatul amri, sebab didasarkan kepada perintah daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kelas kulo sami nggih napa maling kulo panjenengan pinter kabeh nggih. Biasanya ngambilnya sekang Al-Quran dan Al-Hadis. Tadi orang mampu sekang Al-Hikmah. Sebab hikmah itu terlalu dhuwur karena membutuhkan intelektualitas, intuisi dan lain sebagainya, rasa sing murni. Cara bahasa Imam Ghazali niku tokin syahih, ilmu sing murni. Lah mudah-mudahan dikaku sing kegolong nggih oleh hikmah ya oleh ilmu sekang Al-Quran dan Al-Hadis. Allahumma amin. Lah panjenenganipun Mbah Jagaba niku seorang ahli di bidang ilmu hikmahipun. Lah pramilanipun kanthi mengatakan muga-muga rika pada kuwi kegolong wong sing oleh hikmah akhirnya bisa nglakoni ngamalaken dunya lan akhirat. Lah sengaja wengi iki tegawe suwe nggih, artine men bareng-bareng tetangen karo panjenengan dalam wa insyaallah panjenenganipun niku hadir. Insyaallah hadir. Tengeren niku nek nang atine Padang berarti rika ketemu nggih. Tapi nek rika peteng bae nggih berarti rika kudu ngaca karo ngilong nggih. Nyong jane anu apa iki ya.
Tapi nek rikane padang insyaallah rika ketemu mukane mengko pada munajat muhasabah maring Gusti Allah kanthi teman-teman yakin maring Gusti Allah Subhanahu wa taala ngolat hikmah lan ngolat ilmu sekang Al-Qur'an dan al-hadis. Muga-muga lika oleh ibadah sing zatia juga ibadah sing amri. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki nggih salah satune ngeten. Lah seterusnya nggih sadurunge niki dimulai kula ngelingaken. Panjenenganipun Imam Ghazali niku mengenate ngendika. Ngomong nggih cara bahasane gampang, ke bahasane sing gampang ngeten. Idalam yastati, ketika kita tidak bisa atau tidak kuasa khusuk nggih, yang ora bisa khusuk nggih. Ayah syanga, maka sebaiknya kowe bisa khusuk fi salasatin mawadinga ing dalam telu panggonan nggih. Dadi wong khusuk mok sok angel. Aki merem bae ternyata yang kemutan pacar sing mien. Kayak nostalgia akhirnya yang lep lah mari ngana, mari sing ora-ora. Kados niku nawanan. Aki dikir mah oh ya ke ora kira-kira sing kemutan dangdut. Nggih mbok? Lah niki. Lah nek nyong ora bisa kusuk. Nggih, nek nyong ora bisa kusuk, paling boten niku kusuk nang telung panggonan. Fi salasatin mawadinga. Ing dalam telung panggonan. Siji, nggih. Ngindal wajah tu wajahia. Pertama pada saat kula saha panjenengan sami niku ngiyakinaken raiku kuwi madhep maring raine. Artine kok kan lagi ngadep kuburan. Dieling-eling nyongger arep mati. Nyongger teka maring Gusti. Sebab mati kuwi dalan kanggosan maring Allah Subhanahu wa taala. Al mautu jisrul habib minal habib. Syarat wong sufi mati gue dalane ketemu pacare karo pacare. Iki lho, Habibmu kekasih, bahasanya mau pacari bae lah nggih. Tadi sing darani mati kuwi ternyata satu pintu agar kita ketemu karo kekasih dan yang dicintainya. Bahasa sing paling gampang mati kuwi kanggo pengeling-eling aku supaya ketemu karo Gusti Allah. Mukane diarani makom. Bukan makan gue panggonan tapi makom gue martabat, makom gue tempat nggih. Nek didudah nang kene ora ana apa-apane. Sebab apa? Wong sempurna niku jasate kembali. Asal bumi bari maling bumi, asal langit bari maling langit, asal angin bari maring angin, asal banyu bari maring banyu, asal geni bari maring geni, bali. Pulih kajati pulang kasampur ruweh bali maring panggonane maning. Dadi teng mriki niku mung kanggo pintu. Bukannya ketika kita tidak bisa khusuk secara keseluruhan, khusuk pada saat wajah tu wajahnya ngarepi apa nyong nang ngarepe rai kaya dene lagi ngilo nyong kan kusun deleng nawak dewek deleng laraine dewek anger sing gagah ya nunggu yu anger sing ayu nunggu guyu anger sing elek jan nyong elek temen ya penggilone apa nyonge iki lho kadon niku mbok. Lah niki ping pindho nggih nek nyong ora bisa khusuk secara keseluruhan usahakan khusuk ing dalam iya kana budu iya kana stan ari kalane nuwun maring Gusti Allah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Bukannya ada istilah ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman wabtahu wasilah goleti gurumu pembimbingmu goleti pembimbing ruhaniamu wabtahi wasilah golet nggih wasilah lantaran kanggo oleh pitulung maring Allah Subhanahu wa taala. Sawise ketemu pembimbinge, entah itu guru mursyid, entah itu guru tuduh, entah itu guru mualime, setelah itu kita wajah itu bersungguh-sungguh di dalam jalannya, bersungguh-sungguh nang jero sikire, supaya apa? La'allakum tuflihun, supaya oleh kejayaan. Lah sing akhirnya ketelu kali nek nyong ora bisa khusuk, ndang bisa khusuk inda sholatu ala nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Ari kalane sholawat maring kanjeng Nabi. Jadi pada saat nyong lagi sholat usahakan seolah-olah nggih nyong kowe lagi ngadep kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing kaya apa? Nek kowe bisa mbayangna sing kaya diceritakan an-nabiyyu nurun ala nur. Dadi Nabi kowe lir umpamane cahaya di atas cahaya. Tadi bukan ana istilah kanjeng Nabi kue lir umpamane kaya mutiara di antara batu-batu karena saking aheng lan saking eloke kanjeng Nabi kue seolah-olah kita lagi berhadapan lagi ngadepi insya Allah kegolong makom sing kaya kue mau ketika bisa dijalani
kegolong pada makom tahapan khusyuk maring Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan teng mriki niki semua ki kegolong umat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita berdoa bukan kepada siapa-siapa, kita berdoa hanya kepada Allah Subhanahu wa taala nuwun maring Gusti Allah. Karena yang dinamakan wasilah nggih, wasilah sing paling perak, wasilah sing paling keparek maring Gusti Allah kuwi ora ana ya, wasilah amal pribadine maring Allah Subhanahu wa taala, termasuk panjenengan donga nang makom kita dohiriah dongak maring sohibul maqamat, tapi pada hakikate kebaikan dongak kembali maring awak dewek. Dan mudah-mudahan nek rika pada duwe niat ikhlas apik, akhirnya bakal oleh barokah ritanipun Allah Subhanahu. Terakhir nggih, ketika kita menginginkan sebuah istilah pun keinginan, hendaklah sesuatu itu berdasarkan ilmunya. Ketika kita munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah didasarkan pada amalnya. Kita hadir teng mriki papan panggonan ora nenuwun karo sohibul maqamat, tetapi niru perjalanan sohibul maqamat sing pada waktu hidup niku seneng aweh tetulung karo menungsa, seneng jaga tentrem lan harmonis peradaban atau keadaan warga masyarakat, sehingga penjenenganipun ketelah nggih, ketelah Mbah Jagabaya. Umilanipun nek penjenengan seneng ziarah panjenengan Mbah Dalem Maribaya, terus ziarah Mbah Jagabaya, terus ziarah maring Jungkup. Ini satu kesatuan utuh. Miyen-miyene niku lagi bukak agama Islam sing mandekane nang tanah mriki niku istilah satu kesatuan sing ora dipisahkan, amale niku saling keterkaitan. Lah pramilanipun kita teng mriki niki hadir, muga-muga diikat dalam satu rabithah, baik itu rabithah nafsiyah, baik itu rabithah duniawiyah, baik itu rabithah ukhrawiyah, baik itu rabithah rububiyah, dalam jalinan sing berada di dalam panji-panji kebesaran risalatul al-islamiyah fiddin wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Seterusnya monggo sami-sami takarub pangersa Allah Subhanahu wa taala nuwun muga-muga oleh rito awal ke akhir. Allahumma